Saking pepanggihan malih wonten ing tlatah Pasir Muncang. Pasir Muncang nggih, Pak. Nggih, wonten dalemipun Bapak Sunarman Ilham Zubaidi. Salawat salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita anti-anti syafaatipun ing tembe mangke. Para sepuh, para pinisepuh, para rawuh ingkang dhateng kinurmatan. Kapernggo kawula cuman toko matur wonten ing ngarsanipun panjenengan sedaya. Nuwun-nuwun sewu kawula gegempil kamardikan panjenengan sedaya. Awit kawula dipun suwuni wonten panjenenganipun rayi kula nggih menika Mas Suwarno. Kala wingi menika sami sowan tenggen kula, rawuh tenggen kula, bilih kawula supados dipun bangun suwuni bangtenipun kangge masrahaken. Awit Mas Warno menika saking mongkoking penggalih bombong manah mboten kuwawa kangge matur piyambak. Napa malih kala wau nggih pun nganti sumuk kejane arep dijejer napa ora dening nganti yene penggulune ora teka-teka. Nah, alhamdulillah nika sampun kelaksanaan. Dumateng Bapak Sumarman menika sepindah Bapak Suwarno ngaturaken salam taklimipun. Nggih menika ing siang menika Mas Warno menika nggih ngaturaken panuwun dene putranipun sampun dipun ijabahaken. Salajengipun Pak Warno menika nggih namung nyuwun pangapunten awit mboten saged istilahipun paring dunya brono lan bombonging manah namung mekaten ingkang kawontenanipun kangge masrahaken putranipun nggih menika Ranto Widodo. Nah, niki Mas Ranto maring mriki munggawa sedulur karo batir. Ibarate niku nek cilik ya glinding-glinding suling, nek gedhe ya glondong-glondong semprong. Dadi mboten wonten apa-apa niku. Munggawa barange dhewek. Nah, niki Mas Ranto niki wong anu bocah sih. Ya istilahe taksi bocah sumangga niku kawula pasrahaken, monggo dipun gulu mentah. Kalau mau bilih sampun bobot timbang mugi-mugi bobotipun antawisipun Ranto kalian Mbak Anissa menika pun sami bobotipun dados ampun dadosaken putra mantu nanging dadosan niko nggih putra temenanan nggih. Nah niko mekaten kados kirang prayugi bilih kawula kata-kata maturipun namung mekaten matur nuwun kangge gubuhipun suguhipun lan lungguhipun menika keluarga Ageng Suwarno menika wau kata sanget kleres niki pun pating cetil niki nggih namung mekaten ingkang saged kawula aturaken damar mancung cinubet wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.